Kulo nate disurati ulama Al-Azhar dimaki-maki. Nggih kulo kan sering surat-suratan mbek ulama-ulama seluruh dunia. Mulane kulo mulang tafsir PD, kulo nu roh kelakuane ulama tafsir sak donya, sering surat-suratan. Dimaki modal mboten salah kulo, salah ulama Indonesia pada umumnya, tapi sing dimaki-maki kulo. Gara-garane iku wae disurati ngeten ya, Pak, kenapa ulama Indonesia percaya cerita Israiliyat? Padahal enggak benar, itu enggak boleh. Apalagi Wahabi, gedenge pol ambek cara nafsiri ke Indonesia, mereka percaya napa? Israiliyat. Nggih kula surati malih. Pokoke walhasil surat-suratan misalnya Israiliyat ngeten nggih contoh ini ben sampean ngerti nggih. Niki tak anggap niki ngaji bonus niki kula nu sakjane peprai tapi kula ra kulino napa prai. Misalnya Nabi Dawud. Keyakinannya kiai sak Indonesia, ora trimo sak Jawa sak Indonesia. Walhasil kan jarene cerita Nabi Dawud kan di bojo pinten? 99. Lah duwe pengawal jenenge Uria. Uria ku di bojo kan. Ya bojone Uria tenan. Kila bojone wakila lagi dilamar. Tapi nek kula setuju sing lagi dilamar. Jadi ora jorok teman-teman gitu. Oh suri. Jadi misalnya kan ya aku di bojo 99. Ruhin pengen lamar cawe wedok iku delala kula nu seneng sing ape dilamar Ruhin. Tiap Nabi Dawud mikir aku wis di 99. Tetep dibantah mbek setan, tapi ra ono sing kaya iku. Repot to. Ya tapi bojomu 99. Ya tapi ra ono sing kaya iku. Nah, hasil intine tetep kudu entuk sing sitok iku. Paham ya? Alhasil ketika Nabi Dawud itu raja, King David itu raja. Raja itu ada 7 sub pengawalan, rumahnya itu privat. Nah, ketika Nabi Dawud itu seorang raja, kan mesti mulai dulu raja itu modern, kalau ada tamu ya lapor lewat pengawal macam-macam. Tengah-tengahan beliau ngantor di kerajaannya. Wahal atakan nabaul khosmi istasawarul mihrab iddakhulu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf. Nabi Dawud kok kaget, ada 2 orang langsung bisa masuk ke istana tanpa prosedur pengawalan. Padahal 7 lapis pengawalan. Pas Nabi Dawud kaget, fafazi'a minhum qalu la takhaf. Wes ora usah bebo kaget ngene, pokoke aku udah masalah putusno sing bener. Gak usah kaget-kagetan. Qalu la takhaf. Iki pokoke ana masalah ngeten. Khosmani bagho ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wala tusdid wahdina ila sawais sirat. Wes ora usah bebo kaget. Iki ada masalah. Kaget gak penting. Apa masalah? Niki lho duwe wedhus 99. Niki dulur kula, duwe wedhus 99. Inna hadza akhilahu tis'u wa tis'una naja. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Lho ngono kula dhe sitok wae dijaluk. Niku dolem napa mboten? Abu Daud padha wah wis dolem banget. Wah sentai dolime jare Daud. Qala laqad zalamaka bisu'ali najatika ilani aji. Wa inna katsiran minal khulata ila yabghi ba'duhum ala ba'din illal ladzina amanu wa amilus solihati wa qalilum mahum. Wah iku wis dolem banget. Wis kelakuane wong-wong fasik, wong dolem. Sing ra nglakoni iku mau soleh-soleh tok. Wis beda dekne jauh. Mun tenan dolem, yo dolem tenan, ilang wong loro iku. Bareng wong loro iku ilang mikir. Lha iku ora aku. Lah iku ora aku. Lah iku mulai wadon Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'am. Wah, nek dekne langsung sujud nangis. Masyaallah kok dicontohno wedhus. Wah itu hampir semua kiai Jawa cara maknani ayat itu ya begitu maksudnya gitu. Tapi kalau orang Wahabi, orang Mekah, orang Al-Azhar itu tidak terima. Itu Israiliyat. Enggak boleh ayat itu dimaknani demikian. Matek kula niku kalau ngerubah tafsir seluruh Indonesia, itu mulai apa saja. Mulai terjemahan Jalalain iki Misbah Kiai Bisri. Wong kula nggih maca kabeh Al-Iqlil, Al-Ibris, belum yang miliknya Ahasan sampai milik Hamka, sampai milik Depak, sampai milik saya. Lho kula wis ngalim lah semua terjemah teng Indonesia kula waca iki, kula waca sing kira-kira rawan masalah kula wacani kabeh. Mulane kula dibedak ruhin wis kaduwen cara mlayu men watu. Mulane dekne ra usah bedak. Wis taslim ya terus ngaji ngono dadi men. Enggak yang sampean dengar ceritanya kan begitu kan? Tapi orang Mekah itu tidak terima. Sehingga Al-Azhar mengeluarkan tafsir jenis Muntakhabut Tafasir. Itu hanya pakai tafsir yang bil sunnah atau bil ahadis. Saya punya Muntakhab. Semua tafsir modern saya punya. Wah, repot.
Lah padha ra roe. Lah nek wis padha ra roe sing penting ki aja muni makna iku cara pengiran. Maksudnya sing penting cara kula. Dadi aku ngerti tak surati. Sing muni cara pengiran kuwi sapa? Mung cara aku. Lah sampean masih bener lah kowe nawani kan muni cara pengiran. Ya ndak berani cuma berdasar hadis sahih nek padha wae padha ra roe. Padha nah ya menak israr roh iku aja muni hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu Umar. Iku arife. Kamu jangan bilang keputusan saya keputusan Allah tapi muni keputusane Umar. Nak menawa salah iso direvisi. Paham ya nak iso salah, nak menawa salah saged napa? Direvisi. Paham ya, tapi nggih niku wau malane wau makna sentir wau nak menawa salah ya muga-muga salah. Iku iso direvisi. Sing jelas ning Quran ra ono sentir. Paham sing ana mau az-zujajatu kana kaukabu. Lah dhisik agar zujajah iku sentir. Saiki wong bayangno tapi aja listrik seiso wae suatu saat ana wong luwih canggih menemukan partikel apa sing luwih canggih timbang napa? Listrik. Wong listrik seiso konslet. Hidayate apa ora iso napa? Konslet. Kan kita ndak pernah tahu. Pokoke maknane kira-kira nuri Allah nurun ala napa? Mulane nak debat ngoten wae harus diakhiri. Pokoke cara aku gak mungkin. Ya ampun Mbah, ampun bar nih, ampun clear nih. Ngenyak aku terus akhirnya debat terus dilurusno. Paham gitu, aja geman muni debat muni hadza hukmu wa. Kecuali yang mujma' alaih. Misalnya cara Allah puasa Ramadan wajib. Lah niku mujma' alaih. Nggih. Tapi misalnya ada orang kutub selatan, kutub utara. Terus misalnya terus Ki Misbah istihad, nak cara aku posone 12 jam Gus dipadakno umume poso 12 jam. Terus ana Ki Liya muni nggo ikhtiyat 13 jam. Terus ana sing liya muni ora 16 jam dipadakno mbek Eropa mergo lebih dekat napa? Eropa kadang poso 16 jam. Lah ngoten niku masalah napa istihad itu boleh beda. Lho nggih cara sampean dadi ulama ning kutub ura kutub selatan. Ki maca takrib ning kutub ura kutub selatan nak darani ngenyek. Waktu subuh ku entek nak mletheke srengenge. Ya ora tau entek. Ora tau ana srengenge. Berarti kono salat subuh. Ora entek waktu napa? Engko cerita duhur mulai srengenge lengser. Jare wong kutub utara, kiai iku bakas sapa wae. Srengenge ya ora ono, kok lengsere. Waktu asar entek nak srengenge surup. Surup terus, Mbah. Lah iya misale mulane kiai-kiai Indonesia sering dinyak mbek ulama Arab. Indonesia kok pakai wong alim, mergo Indonesia dilewati khotul istiwa, katul istiwa. Delalah waktu salat sing ning Mekah, gaya polane padha mbek ning Indonesia, mergo padha-padha dilewati khotul istiwa. Dadi ana zalatis samsu, ana gharabatis samsu, ana talaatis samsu. Jajal misalnya kitab takrib waca ning kutub utara. Nak ra santri ngowah-ngowah. Pak Yai ku bahas apa saja. Terus sering ngene ra ono. Mulane adiru aklun waladina liman la aklal. Mulane kula nate ditangkleti niku. Anggota Rabitatul Alam Al-Islami. Oleh takok kurang ajar tenan. Poso rata-rata kan 12 jam nggih. Anggap ae poso rata-rata 12 jam. Iku nak Mekah Indonesia kan terpaut 5 jam nggih. Mekah Indonesia terpaut 4 jam nggih, 4 jam. Nak sama Jordania itu terpaut 5 jam. Kalau nanti pas umroh 2009, terbang dari Jakarta saya ingat betul, saya terbang itu jam 1 siang. Dari Jakarta 2009 kalau umroh. Kata krunya pesawat itu di langit 10 jam. Jelas penerbangan 10 jam, berarti kan jam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Harusnya saya masuk Arab Saudi kan jam 11 malam. Berarti kalau jam 1 misalnya kula kepengin buka, misalnya poso Ramadan, kan hanya butuh 5 jam kan? Ngono nggih. Kalau saya sudah puasa jam 1, untuk buka kan mau ngenteni 5 jam. 1 2 3 4 5 6. Setelah terbang beberapa jam, katanya 10 jam. Landing teng King Abdul Aziz itu jam 5, srengenge cek padang. Lha cara poso tak bala wa minna minkum. Cek padang wis ning bandara. Jare terbang wis 10 jam. Cek padang. Lah saiki misale ana pertanyaan fikih. Pasane nganggo jam apa nganggo surupe srengenge? Nah nganggo jam kan wis oleh buka wong wis 10 jam kan. Pasane wis bar sangka jam 1 wis 10.
Jebule bar 10 jam isik. Jam 5 ning Arab Saudi. Nah saiki diwalik. Wong Arab Saudi sugih di jet pribadi. Jam 11 awan wis ngelak terbang ngetan. Mestinya nak jam 11 dia kan dijak butuh poso 7 jam. Andai kan dia di Arab Saudi kan kalau jam 11 masih butuh 7 jam. Terbangnya tan kacek 4 jam. Berarti 7 dikurangi 4 3 jam. Moro Jakarta wis jam 8 kan mosok ora oleh buka. Padahal pasane orang genep jame. Kira tau mikir ngono to? Nah, iku enak era dadi pakar. Nah, kula alhamdulillah sering surat-suratan mbek ulama-ulama sak donya. Nggih mboten krana gagah-gagahan, ben ngerti. Ya menyen iku tugas ulama ngerti ngeten-ngeten. Lan sampean di guru kula kudu syukur, kula cek waras, cek konsultasi, cek. Arep tak pikir nyen ilmu tenan. Kula ora roh dhuwit ora pati roh. Tak pikir. Mbok ben makmur ora pati roh. Aja sampe gede guru roe makmur ra makmur wae donya. Mau tak pikir tenan. Lah nek mau resiko jawabane yo. Oh, jenenge wis surup yo buka. Jenenge urung surup yo ora buka le. Enak kena wong ra mikir penak pokoke wis penak lah soe damai lah. Kena wong ra mikir penak. Tapi sekarang tuh nyata loh, kasus itu nyata. Orang yang terbang dari sekarang kan orang banyak umrah pas musim nopo? Ramadan kan? Itu kalau terbang dari Jakarta jam 1, terbang 10 jam di sana tetap belum maghrib. Padahal umpamanya Jakarta 5 jam lagi maghrib. Berarti pasane pirang jam, rolas ditambah. Wah, 16 ya. Yo aku hati. Sampeyan aja takok lho, cara jenengan seputi kok senengane kok numpang liwat. Yo ora. Yo pikir dhewe. Senengane ora urun. Senengane ora urun. Maksudnya dijak mikir betapa abote dadi ulama maksudnya. Dijak mikir mana terus takok nampa mateng. Tapi kalau syukur alhamdulillah sekarang banyak ulama-ulama Indonesia sing ngajar di Belanda, ngajar di Kutub. Jadi saged konsultasi, saged tanya jawab. Paham ya, mulane urip kudu ruwan. Dadi ruwan iku nggih ben ngerti. Mulane Said Muhammad tuh nate teng New York. Nggih Said Muhammad sing terkenal. Itu ternyata arah New York dengan Ka'bah pas atas bawah, jadi 180 derajat. Jadi bumi kan bulat bola. Ada arah itu kan kalau rubuk atau nisfun. Nah itu pas. Misalnya Ka'bah di atas, Amerika pas di bawah. Atau Ka'bah di bawah, Amerika pas di atas. Lha iku salate madhep ngulon tangetan, wis gak ono arah. Apa ngabrek misalnya. Bagi orang sing roh tenan nak bumi bulat bola itu kan ono masalah kan nak Ka'bah pas dhuwur ke pas ngisor. Lho kan wis ora ono arah wetan kulon kan? Lah itu pernah dibicarakan oleh Said Muhammad zaman Sugeng. Milih madhep ngetan opo ngulon. Karena tidak ada arah kan dalam konteks segitu kan. Tidak ada arah. Saat ini jadi masalah. Lah anak anten niku udah anut konsensus. Nak adate ngulon yo ngulon kabeh, nak ngetan kabeh. Tapi yang jelas sudah tidak ada napa? Enggak ada arah. Padahal sekarang bumi bulat bola itu teori itu diyakini seluruh dunia. Nah, malahnya tenggene Cina itu pernah ono masjid salah kiblat itu 100%. Jadi misalnya neng provinsi King ini ono masjid salah 100%. Mestinya madhep ngulon madhep ngetan. Lah iku ono ulama sing gawe guyonan. Jangan-jangan yang bikin tuh ahli falak. Artinya nanti juga sampai. Tapi akhirnya dirubahno. Perkarane parah. Rubah itu parah. Jadi misalnya kayak Indonesia mau ngulon dia madhep napa? Ngetan. Ya nanti akhirnya sampai juga. Nah kalau gitu harus ngikuti fatwanya sahabat maru'ahul muslimuna hasanan fa wa intawahi hasanun. Jadi harus ikut konsensus. Kalau ndak bahaya. Makanya agama itu tidak boleh anut sain, hukum itu tidak boleh anut sain. Nah anut sain kan repot kok ceritanya Abu Nawas wah. Abu Nawas terkenal pinter neng kampung situ. Terkenal gedebusi wong, biasa bodoni wong, gak tahu konangan. Suatu saat di situ ada profesor astronomi. Dia cerita tentang geografi, tentang bumi bulat bola, menarik. Akhirnya satu masyarakat itu tertarik mbek iku meninggalkan Abu Nawas. Dia ora paham falak. Mau iso lucu tok.
Walhasil di antara teori ini yang membuat orang lain terkesima itu bumi itu bulat bola. Jadi andaikan Anda jalan ke barat terus nanti suatu saat sampai ke titik yang sama. Wah, eling-eling benar. Walhasil suatu saat si Profesor Falaku kemalingan. Kemalingan melayu ngene melayu ngulon. Njuk tulung Abu Nawas. Bedakno maling, lari kemana? Ke barat. Abu Nawas melayu ngetan. Sudah aku bilangi, malingnya tuh lari ke barat kok kamu lari ke timur. Nanti ketemu juga. Mau kepinginnya aku mangkel sama profesor. Ilmu kok rupetnya ngono. Karena dia mangkel, ilmu kok rupetnya ngono. Nah coba bayangkan, kalau misalnya kiblat kita pakai teori itu kan, dalam konteks Indonesia kayak madhep ngulon, kayak madhep ngetan kan sama. Wah itu kan ngerusak agama. Lagi pentingnya ilmu itu gak iso ngalahno hukum. Ya ilmu ora iso ngalahno napa hukum. Kula bersaksi ning ngarepe Allah Subhanahu wa taala, nak ilmu iku dienggo rusak agama. Tapi hukum tanpa ilmu ya goblok. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat itu ada perzinaan sing jelas perzinaan. Jadi Hilal bin Umayyah wa fi riwayatin Uwaimir di bojo nakal. Dekne roh tenan nak bojone dikeloni wong liya. Sing ngeloni jenenge Syarik bin Sahma. Niki kula terpaksa nyebut jenenge wong sekliwat ae. Ada ning hadis yang disebut, mari etika ilmu hadis harus sebut. Pokoknya tersangkane Syarik bin Sahma. Walhasil akhirnya Hilal matur ya Rasulullah bojo kula niku. Pertama dekne takoki ngongkon tiyang, ya Rasulullah bagaimana andekan ada seorang lelaki roh sing wedok dikeloni wong liya terus piye? Nabi pakai standar hukum, al-bayyinah wa illa khudda ala dzahri. Kamu harus pakai saksi, kalau ndak kamu tetap tak had qadzaf, nuduh orang zina. Ya Rasulullah ku nyata kok kan sempat bantah wonge. Ya Rasulullah kula ngundang papat sedeng bar. Padha wae ora ono seksine. Ya ora, pokoknya gak roh kabeh ya tak had. Ya sudah, akhirnya keputusannya kalau nggak ada saksi 4 sing roh langsung nggak bisa diterima. Sudah, wong iku mulai nabi ini wong akeh ya. Nabi ini wong ngendikan dulu lucu. Sahabat-sahabat itu ngendikan ingin. Kula aja apal lafate, sebagian riwayat lafate ngeten. Iku kok delok anake wae. Ya saiki wis meneng ae jeng delok anake wae. Ingka nak akhalal ainen, nak mripate iku akhalal ainen. Pokoke mripate apik ganteng. Akhmasas sakon, wentise ngene, sakon niku napa cara mriki? Gares niku nggih. Terus khot lajas sakon. Pokoknya Nabi ngendikan beberapa kriteria akhalal ainen. Terus beberapa ngendikan bokonge ngene. Sampai Nabi nyebut beberapa kriteria 3 jelas. Bentuke alis, bentuke bokong, bentuke sakon. Detail. Nak ngono tenan fawali Syarik bin Sahma, berarti anake demenane, anake pilih. Tapi nak ora ngono ya anake Hilal jadinya. Saya pernah ditanya ketika rame-ramenya dulu di Mahkamah Konstitusi, itu kan ada seorang pejabat itu terkenalnya punya will entah dineka entah enggak. Walhasil si pejabat tadi mati, terus willnya ini berhak waris apa enggak karena anaknya mirip si pejabat tadi. Nah, tapi keluarga pejabat ini tidak mau ngaku. Lah itu waris enggak gitu. Padahal bukti nikah enggak ada. Walhasil itu rame di Jakarta. Akhirnya kiai-kiai Jakarta sebagian terprovokasi pakai DNA. Kalau terbukti ya waris, kalau enggak. Lah itu menurut saya enggak bisa. Asal enggak ada bukti nikah tetap dia ada anak yang sah. Tapi Nabi enggak anti ilmu. Lah iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukum be ilmu iku benten. Kalau balen malih hukum be ilmu niku secara sains kalau bentuknya begitu, secara DNA begitu itu meyakinkan anaknya si A, tapi itu tidak bisa merubah hukum. Lha iku hebate Rasulullah, yo ngendikan hukum tapi yo ngendikan ilmu. Paham ya? Iku Rasulullah yo ngendikan hukum, yo ngendikan apa? Ilmu. Tapi kita kan enggak secerdas Rasulullah, mulane ngendikan hukum saja. Misalnya sholat yo nganggo hukum, kok enak wong Indonesia kudu madhep ngulon. Titik. Lah nek nganggo ilmu, bedanya apa tuh madhep ngulon mbek ngetan? Nanti kan ke titik sama. Wah, yo kacau dah. Jadi hukum harus fauqal ilmi, hukum harus di atas napa? Ilmu.
Mergo kena nuruti sae niku ora ono bare. Nggih, napa ora ono bare. Dadi iki pentinge ngaji terus kowe aja geman muni sithik-sithik dalil qala Allahu taala wa fil hadis sahih. Masalah iku makna sing salah iku napa? Makna.